Al-Fatihah. Alhamdulillah. Nasrata mustaqim nasrata tasna anta. Qayyidil muhibbu bi'adil mara. Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa qalu inna tabil huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Awalam numakkil lahum haraman amina yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Walakinna aktsarahum la ya'lamun. Wa nazala lan tumurun fi khirsihi ing dalem banget kepingine Nabi. Iku namane mung-mung banget kepingine. Wa nazala lan tumurun fi khirsihi ing dalem banget oleh mung Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala imani ammi. Ing atase imane pamane Kanjeng Nabi rupane Abi Thalib bin ngene ku Abi Thalib. Apa sing tumurun dawuh innaka la Inna kata temen sira Muhammad ula tahdi ku ora iso ngekeki hidayah sira Muhammad man ing wong ahbab ta kang seneng sira. Utawa ahbab ta kang kepengin sira hidayah tahu ing ngekeki hidayah ning man. Walakin wa tapi nek Allah taala ku yahdi ku sing nunjukno sapa Allah man ing wong ya sau kang ngersakno sapa Allah ing man. Wa ta khalite Allah wa alamu dating wis pirsa to dating pirsa alimun sing pirsa mutadin lan wong sing pantes untuk hidayah. Wa qalu inna tabi'uka lan padha ngucap padha komentar sapa kafir Mekah. Kaum Hud tegese kaum Kanjeng Nabi. Ngucap inna tabi. Lamun anut kita Muhammad al-huda ing petunjuk maka tertani sira. Notakhat toh moko bakal den culik kita. Diserang kita atau diculik kita, di teror kita min ardina saking bumi kita manane nun taza tegese dan cabut kita minha saking ardina. Kalau kita ngikuti kamu Muhammad pasti terusir dari kaum kita disur aten kelan cepet. Sekolah dawuh sapa Allah taala awalam numat ana ta ora ngekeki panggonan tentrem ingsun lan maring kafir Mekah. Ngekeki panggonan haram ing tanah haram aminan sentosa. Manane sentosa iku yak manu nate tegese sentosa sapa wong akeh ing dalem tanah haram minal igharati saking serangan musuh wal qatl lan pembunuhan. Al-waqi ini kang tumiba karone mimpa andil arabi saking sebagian wong Arab ala badhe ing atase sebagian. Orang Arab yang suka perang kesukuan itu tetap gak mau nyerang Mekah, mergo menghormati Mekah. Ciri utama Mekah male yujba utawa tujba kang den kirimno bil faqaniyah tujba wa tahtaniyah yujba. Kang den kirimno ilahi maring tanah haram po samara tukul lisein. Apa buah-buahan apa wae. Mingkul li aufin saking saben-saben pejajane dunya. Ciri utama tanah haram selain aman banyak buah-buahan ilalah yang pono kabeh nang kita nak kali rezeki lagum kedhe penduduk Mekah milladunna saking sisi ingsun Allah ai indana tegese sangka sisi ingsun Allah walakin aktarum tapi nek akeh penduduk Mekah iku layak alamu naik kurang ngerti sapa penduduk Mekah annama ing satemene perkara aku nomor aku naku luru kang ucap ingsun ngendikan ingsun ing maik hakun. Wakam pirang-pirang ahlak nang rusak ini seming koryaten ing penduduk desa Basirot ingkang sombong utawa ingkang enak apa korya maisatah. Jadi dalam hal uripe korya Aisyah jadi dalam hal maisah ahli korya. Uri dalam dengan sana bil korya iklan dawa korya ku ahli penduduk korya. Fatil kamu kote mengkono kabeh iku masa kinuhum iku panggonan-panggonane ahli korya. Saiki lampukan ora den panggonane apa masakin mimba diintai sawise ahli korya. Nyatane yo wis entek ila palian kecuali sithik. Ilma roti tegese wong sing liwat sadar yo mandang no au ba'du tegese yo. Wa kunalan ana kita nahnu yo kita wa alwari dina uti maris kabeh minum kang wong akeh.
Wa makanan ora ana sapa buka pengiran sira iku muhlikal qura iku zat sing rusak perkampungan dijulmen lan sifat dolim minha saking qura. Hatta ya pasati kang utus sapa wa taala fi ummiya ing dalam indukane Korea, ing dalam ibu kotane Korea, aku minha tegese kota terbesar itu Rasulullah ing Rasul. Ya tu ingkang maca sapa Rasul ali mengatasi penduduk Korea ayatina ing pro ayat ini. Wa masunalan ora ana kita muhlikil qura zat sing rusak perkampungan illa wa ahliha kecuali te penduduk Korea juga dimulai juga dalam kabeh oleh dari kita diberi sebab mendustakan utawa gorono pira-pira. Ani iki kula waca anut umume ulama ya terus Kanjeng Nabi iku sawise abahe wafat. Ini ku umure 2 wulan. Walam ma tamman hamdihi Jaroni ala masyuril aqwalil marwiyatu ya bil madinati yaqulu abdullah wa kana qadi jitaza bi ahwalihi bani adiyim minat ta'ifatin najah. Terus niki rumono tenan. Jadi ciri utama nabi utawi saiki ana nabi ulama iku nak iso nabi yen nabi iku mesti putrane mas tokoh setempat. Ya tokoh ya juga. Di nabi ora oleh anak wong larat. Kira sampeyan ora tersinggung wis biasa ae. Abahe bae ora oleh wong larat, kudu wong sugih. Tapi ora kudu blegedu mboten, pokoke kudu. Ya kudu wong sing duwe kasta etika terbaik, duwe tradisi terbaik. Sebab Nabi nanti itu jadi pemimpin dan nggak boleh Nabi itu disugat karena pakai milik orang lain. Sehingga tradisi-tradisi para Nabi itu mesti jadi orang terhormat dan harapan putra bangsa. Sama itu ngerti. Ketika di Nabi nasabe Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Itu dawe berjanji wasmuhu Saibatul Hamdi Humidat Kisolutan. Mulanya sampai nak ngaji bab haji, ada aturan kesunatan nak mlebu Ka'bah iku dhisik disunatno mimbabi bani Saibah apa mimbabi bani Saibah. Yaiku pintu sing digawe Abdul Muttalib. Ya sing ditamel dinten Abdul Muttalib. Mergo wasmuhu Saibatul Hamdi Humidat Kisolutan. Sehingga Kanjeng Nabi manggon teng Mekah niku nggih babahe wis wong terhormat. Mergi nak kiai kok numpang iku ya repot tenan. Ya mulane nek dadi wong alim ora oleh numpang mertua, kecuali mertuamu seneng banget terus meh mati lha iku antal. Tapi nek isih urip niku repot. Niki nyata, ini rumah tenan gitu. Dan sampai nanti tahu duduk perkaranya bahwa yang diriwayatkan orang-orang zuhud yang berlebihan katanya Nabi itu meninggal tidak mewariskan dinar dan dirham itu berlebihan. Tak terangno cara ahli hadis ini. Di pulau terangno detail. Sehingga ketika Ka'bah niku jadi warisan leluhur bangsa Quraisy. Ciri utama Ka'bah niku ono air Zam-Zam. Niku tertutup bertahun-tahun. Akhirnya orang Mekah kelaparan, mereka Zam-Zam itu buatan sakit ngalir. Walhasil Abdul Muttalib ini anaknya kata. Dosa nopo pinter termasuk Sayyid Abdul. Iku bareng gede, ngipi Sayyid Abdul Muttalib ngipi dipertui mbah-mbah termasuk Nabi Ibrahim kan ngeduk malih Zam-Zam. Zam-Zam dikeduk ke wong Quraisy ra oleh perkarane ana 2 patung sing ditanam teng ngendi Zam-Zam. Akhirnya Abdul Muttalib ngerahno putrane 10 wau kan ngawal ketika proses ngeduk. Hasil akhirnya air Zam-Zam mengalir lagi hingga wong sak Quraisy ikutan jasa sampai Abdul Muttalib. Sampai masyhur Abdul Muttalib ku gelare waman hafaro firana Zam-Zam lagi wong sing ngeduk napa sungai apa sumur napa Zam-Zam. Mulane iki contoh teng Al-Qiyah wa yundabul mausulu billadzi sahar. Wayun dabul mausulu billadzi istahar kafi Zam-Zamin yali waman hafar. Wa kafi Zam-Zamin yali waman hafar.
Irono. Abdul Muthalib sugih pol. Dekne menangi ketika Abraha niku nyerang Ka'bah. Abraha raja Habasyah sing manggene teng Yaman, tapi dhisik teritoriale dari Habasyah niku badhe nyerang Ka'bah. Nah, didono siji wae. Mergo Ka'bah dihormati semua suku di Arab digo haji. Jadi riyen haji dereng Islam nyimpen haji. Mulane haji ku ibadah dari diatan wa Islam. Angger ibadah kok geden mesti ngasih lo duit. Kajian geden ngasih lo duit. Balake yo untung panitiane yo. Ya ngono iku kunane. Pokoke angger ibadah wis geden mesti ngasih lo. Kaya kudu kok wis kersane pangeran. Akhirnya Abraha mikir, Ka'bah itu investasi. Misalnya kita agak tandingan mungkin, ben iso ngasih lo duit. Jadi kunane kuno Ka'bah itu dianggap sumber nopo duit. Mulane sakniki kata wong sing adol nopo Ka'bah. Dia rasa kaget kunane kuno Ka'bah dianggap aset nopo. Wes orang sing kabeh lihat tok, macam sampean bakul jilbab yo. Padha wae nyongkomu terus. Wong sing ngadol aksesoris haji ya ora mesti wong sing kelar napa. Bareng Abraha gawe Ka'bah tandingan wonten tiyang Quraisy mantul di sini. Mantul lepot bareng di sini dhek sumpah ping rubono napa. Akhirnya walhasil Abraha nggih pasukan gajah. Dene numpak gajah sing paling gede. Niku tiap diarahno teng Ka'bah boten purun berkali-kali. Walhasil singkate cerita semua aset yang Mekah itu disita kalian ada, termasuk 100 kontane Abdul Muthalib. Di rumah nggak sampai ngerti sejarah. Abdul Muthalib itu tiangnya pinter, itu ganti untuk 100 luwes. Tapi yang disita Abraha itu Abraha itu takok, man sayyidu hadzal wadi, sing ketua suku sapa? Ngomong jawab Abdul Muthalib. Ketua wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Sisoluhusani ya. Orang yang sangat terpuji, Sisoluhu terpuji, tingkah-tingkahnya terpuji. Bareng Abdul Muthalib diceluk Abraha, Abdul Muthalib wibawa, sangat-sangat wibawa. Mergo jek ana nure Kanjeng Nabi, ketika nure Nabi teng Abdul Muthalib, tak berarti dereng pindah teng Sayyid Abdul. Wibawa banget. Wonten sisa-sisa nure Kanjeng Nabi. Kalau hasil Abraha sing raja iku lungguh ning dhuwur, Abdul Muthalib ning isor gak wani. Dari Abraha Abdul Muthalib, kamu itu syekhun mahibun, orang tua yang sangat wibawa. Kalau kamu duduk jajar saya, umat saya enggak terima karena ada orang selevel saya. Terus ngene wae aku tak nunggu ning isor bareng kowe, tapi dia nunggu jajar aku jajar sinten. Terus Abdul Muthalib ku tiange lucu. Ditakoki Abraha, kamu ingin apa setelah kamu saya kepung dan kamu pasti kalah? Jadi Abdul Muthalib, yo kepengin ku tak lu balen. Oh wow, Abraha guyu ngakak-ngakaknya. Saya itu ngira Anda ini orang terbaik di Mekah. Dan semua orang Mekah khawatir ingin mempertahankan Ka'bah. Anda tidak khawatir Ka'bah mau saya hancurkan, malah mau khawatir ontamu hilang. Getun aku tak jembek kue. Jebule kowe wong kedonyan. Jadi aku tak jembek kue getun. Ternyata saya salah. Tak pikir Anda ini orang yang sangat bernegosiasi demi hanya Ka'bah. Dari Abdul Muthalib, orang itu ngontak aku balik nasi. Lah Ka'bah piye? Abdul Muthalib lucu. Ka'bah itu ada yang duwe, itu rawekku, untuk satu itu wekku. Nampak colong aku apa? Ka'bah itu ada yang duwe, masyhur. Innalahu robban hamalun. Kalau apa kata-katanya bilang, innalahu robban hamalun. Ka'bah itu itu ada pangeran, ada yang duwe, yang jauh. Ben apa berusaha rusak? Mau ada yang duwe. Wah, Abraham mulai merinding. Beliau ngawur kok bener. Mulane kena dadi kiai pe mati ora usah muni mikir Islam ono sing nggih wong Islam tinggal Kanjeng Nabi wae mlaku kok menawa tinggal kowe ngono. Tambah maslahat. Tambah maslahat. Mulane wong ngaji be ulama ben ra GR. Akeh kiai pe mati ya Allah dito tak tunggone aku rusak apa meneh tak ting. Malah apik. Aneh-aneh. Ora oleh wong mikir Islam. Kula niku ngitmai Islam nggih, mulang jalalen ngitmai Islam, tapi ora oleh mikir Islam. Mergo Islam ora sing
Kalau tak ini adik Mbah Mun namanya Gus Ma'ruf. Ana pengurus pondok, rontok ketuan GR. Kalau dari bagi boyong ya buat ketua pondok terus butuh pulau. Orang kang boyong aja pondok ana sing duwe. Sekarang tersinggung kok sawangane pondok sing butuh. Terus kalau tiga macam juga santri biar mana tak boyong. Ora oleh wong mikir Islam ora oleh. Nangit mayo oleh nak mikir. Sama saya gitu loh, Islam tahu ditinggal Abdul Qadir, rupanya kan dia melampah. Ditinggal Abu Bakar, yang ditinggal Wali Songo, buat tinggal kue tambah. Oh, Anda bagian dari problem Islam lah. Ada itu Ka'bah itu gak masalah, penting mau takut balik. Inna lagu Robban Hamagu, lagu Eli Baitilah Robban Hamagu. Abrah ketun ya, ketun aku tak dimbeku. Walhasil terus Abdul pun tani di baleno. Dari itu terus marah di Ka'bah. Kampung masyarakatnya harus dievakuasi karena mau dihancurkan oleh Abrah. Marah di Ka'bah, Abdul Muthalib menyekeli halaqatul Ka'bah, nopo. Gantungannya kunci nopo. Ya mater temen. Gusti kula badhe munggah gunung. Badhe delok ma fa'alta. Apa yang kau lakukan terhadap orang yang merusak Ka'bah? Jadi ini orang kok ndonga ben Ka'bah dilindungi ya Allah. Saya nanti akan ke gunung, akan melihat apa yang kau lakukan terhadap orang yang mau merusak Ka'bah. Iku pintere sinten? Abdul Muthalib. Akhirnya kaumnya dijak ning gunung, acung delok. Jadi wong ku nak pinter ya kudune ngono. Bareng Abraham mulai rusak tenan terus iku alam taroke bapak Allah. Robu biasa. Mulane alam tak apa kowe ra delok ya delok tenan Abdul Muthalib pancen. Dewe mulane ngaji mek wong alim ben ro cenderungane, paham ya. Berhubung alam taro iku ayat kanggo ngrusak ashabil fil, akhirnya digo ijazah nak nyantet wong ra seneng. La ilaha illallah wa inna ilaihi raji'un. Dadi ijazah santet itu sebagian kan maca napa? Alam taro. Iku aneh wong Quran kok tinggo napa? Mulai nanti teng daerah Jawa Timur, kiai memiliki biasanya dijajal di santet. Nah nganggo apa? Santet kiai orang nganggo teluk terus, nganggo teluk, nganggo alam tabor. Nanti nanti mengisi hati-hati. Biasanya kiai anjaran dijajal. Kalau pikiran, nanti jajal kan nganggo apa alam taro, ramadhi apa tolong jus kalau lagi alam taro. Masa tolong jus kalah ben apa? Alam taro. Kan ngenyak uang kamu. Barang kalau acara selamat, kok selamat ke dengan dua tolong pelajur untuk alam taro. Jadi perkara itu tak jadi aku dolim rumah ayat Quran itu dulu, dolim banget. Cara habis kira gimana? Cuma dolim. Nah kalau mau hukumin dolim, pun bareng Abdul Muthalib belok dia untuk kejadian itu alam taro, kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil. Pun niku pintere Abdul Muthalib. Jadi ya sugih, ya terpelajar. Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim wasmuhul mughiratul ladzi yantamil irtiqa'u liwud. Hashim wong terhormat, terus babae termasuk Usoy. Usoy ini maknane ado. Ado iku babae Nabi seneng tindakan. Tindakan iku sing dadekno wong terpelajar. Mulane Sayyid Usoy ini zaman iku mun rosam. Manis tumia di kusoyil litakosi di bila di kudo atau kosia ila an'a jahuwahu ta'ala ilal haramil muhtarami fahama. Manis wong udah apal berjanji dan ngerti duduk perkara ini berjanji. Iku sakjane mau hakikat nerangno tarai kanjeng. Baru kayak sering tindakan ngerti. Ada puing-puing daerah sing dirusak mbek Allah mergo duraka. Ya iku sing disebut ning gone Quran bahwa wong Mekah iku awalam yasiru fil ardi afalam yasiru fil ardi. Nah wis mlaku-mlaku bayang juru mergo delok. Umpama babae nabi ndak orang yang petualangan, Quran ra iso diwaca afalam yang juru awalam yang juru. Mergo tengok Mulane ana wong alim kok amene ngomong wae. Ya ora pati ngalim, syaratnya wong alim kudu seneng kluyuran. Mergo ayate awalam yasiru, afalam yang biru.
Ane kena iso ngaji, nak di duit kudu marang Mekah. Yo wajib. Nggih nak di duit. Nah ora rasa enggak undian umroh. Paham ya? Mbok nak ora mari gremeng. Iku lho terangno tenan. Mergo barokah kluyuran wong iso itibar. Nggih saged itibar. Termasuk ada bumi-bumi sing ketara banget nek iku bar diwali pangeran. Akhirnya do ngerti. Sehingga nure Kanjeng Nabi ketika teng kusoyen macam-macam kok mbah-mbahe nganti tok ajenan mbah-mbah sing keberapa diterangno wasumi abi sulbihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakara wa ta'ala wala. Sehingga Bani Hasyim itu paling unik. Jadi krasa nak ning gone sulbi iku menapa jenenge taruh, menapa jenenge punggung. Manine wong lanang teng punggung iku ngerti nek ana calon nabi. Kayo aneh. Wong-wong ora wujud kok krasa nek ape nglahirno wong alim sayyidul qaum niku kanjeng. Yo aneh. Yo aneh-aneh nek pengiran ngersakno iki lha wong lu paham. Wong ora roh kok paham. Dadi manusa iku misteri unik. Wong ora roh kok. Yo coba takono, pancen manusa iku duwe keunikan ngoten. Piye-piye manusa iku walafah tu fihi min ruhi. Dadi manusa iku sering ora ngerti tapi paham. Akhirnya Bani Hasyim itu mau nyiapno diri nyambut kenabian. Ora roh tapi wis nyiapkan diri nyambut napa? Wis wali zaman. Akhirnya lahirlah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahir sumpeng keluarga besar itu. Sampai Abu Lahab itu paman kandungnya Nabi. Abu Lahab itu jenenge Abdul Uzza. Niku paman kandung Abu Jahal pun paman misanan. Abu Lahab itu paman kandung dulure Sayyid Abdullah. Jadi dulure Sayyid Abdullah itu termasuk Hamzah, Abbas, sinten Abu Lahab, terus termasuk Sayyid Abdullah. Saking senenge dekne duwe pembantu jenenge Suwaibah Al-Aslamiyah dimerdekakno. Pesta. Khusus nyambut ponakan lanang. Suweneng itu. Kabeh riwayat sepakat Abu Lahab ku nak seneng. Niku diringakno hisabe gara-gara seneng lahir Kanjeng Nabi. Tapi tetap kafir. Mulai satu-satunya dalil maulid cara ahli sunnah ya Abu Lahab. Mulane tengene kitab Sayyid Muhammad kabeh kitab tentang hujjatil maulid idza kana hadza kafiran ja'adamu kitab kadyada saterusé terus gara-gara seneng Nabi iki wong kafir. Sing jelas dinas tabat yada abilah buatan. Iku wae entuk keringanan hisab mergo seneng pas lahire Kanjeng. Nah, apa meneh wong sehingga tradisi ahli sunnah biasa maulid. Tapi Abu Lahab dihormati ngono mergo pas maulid iku urun. Saiki mubalek iku kunto. Lha iku aku sing ora roh. Paham. Nah, iku sing aku ora roh. Mulane kowe aja gedeng dosa gedeng. Tapi setuju goblok. Abu Lahab nganti ngono untuk syafaate Nabi nek dina Senin. Mergo merdekakno Suwaibah biaya kelahiran. Iku urun tantuk. Enggak jawab ya. Urun apa entuk? Urun. Saiki akeh wong maulid entuk ta urun. Lah iku ora roh. Dalile sing entuk kok entuk syafaat ora roh. Tapi kan yo gedeng piye-piye iku sing nggawa siap. Mulane bapak nak muludan ya urun. Nganti saiki kula tiru anggere langsung mulut iki kula muludan ya urun. Ya teng dalem wis urun mek mambe tonggo-tonggo. Tapi dia rasa sok suci. Wong sok suci iku tambah luwih dosa ya ben saiki zaman akhir. Ya ben. Kula ki seneng mawon nekani maulid sing kiyaine di entuk ki seneng mawon. Wong pangeran sugih wae. Ora masalah cara kula. Tapi nak terlalu GR tak elingno kiai murang ngono silsilahe maulid. Silsilah itu sing tok apa itu sing itu tapi sing tok yo orang pangeran sugih wong ora oleh entuk rezeki iku yo goblok mentang yo goblok setuju ya ora goblok padha wis pokoke meneng ae wae wis pangeran kersane ngono kepek wong seneng cawe tok seneng ngekeki tapi kadang gara-gara kowe sering ngekeki cawe tok iku seneng kowe akhire yo ngekeki nek wae rezekimu yo ngono nek ora yo ora yo sak anut takdir. Dan kira sangat. Semua lagi pola pula habis Kanjeng. Sehingga urun kata. Sehingga itu jadi dalil maulid.
nak wong hormat Maulidun Nabi iku luar biasa. Buktine Abu Lahab kafir wae untuk keringanan. Tak nak dina Senin mergo hormat Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kayak kudu to. Lah soal sing ra cocok ya kebet, tapi ra usah darani bid'ah atau apa. Di ra cocok ku Maulid itu udah harus seperti itu. Saya sudah kok di masjid yang menghormati sunnah Nabi. Saya sholat qobliyah ba'diyah yang menghormati tradisine sunnah. Iso mbok terusno aku cingkrang ya anut adate Nabi oleh wae. Wong anut iku ora kudu persis. Wong oleh anut beda-beda. Makanya saya itu Hafid itu pernah kita moni tiang sing anti Maulid. Niku pas beliau ada Maulid besar di pondok beliau di Darul Mustafa. Saya itu Hafid orang wong alim nih. Tamu saya itu suka Maulid dah. Mboten. Jangan ajak ke Maulid kalau tidak suka. Temuin setelah Maulid. Tapi dia suka sunah Rasul yang lain. Dia pas Senin Kemis gitu. Ya sudah baguslah. Saya ini buat jadi dia antar wong alim biasa, wong alim Wahabi ketemu wong alim Sunni gejolokan biasa. Sing ra seneng Maulid, seneng foto Senin Kemis. Nanti sering tibaan alhamdulillah atau foto Senin Kemis. Ya iya wong yo mikir, ya tadi kono yo temen sisi sunah Nabi. Milih Senin Kemis. Kowe milih tibaan tapi ra tau foto Senin. Yo oleh wae, mosok temen sempurna. Saya aku seneng Nabi, tari wangi ngapal Al-Quran, ya angel temen. Kue tentang cingkrang gak pati kangelan, ya macam-macam. Ya oleh, sementing seneng. Atau family tinggoten yo oleh. Ya apik wae wong. Dene bilang ngapal Al-Quran kita ora apal-apal. Sementing kita fair, sunai Nabi macam-macam. Lomo ya sunai. Cingkrang sak dhuwure. Cingkrang ora kudu nganti separuh sak. Nabi dhisik ngekeki rukhsah asal sak dhuwure mata kaki sudah boleh. Jadi ukuran cingkrang ning hadis-hadis itu pokoknya yang penting ora asfala minal ka'bain ya. Aja asfala minal ka'bain. Singgot ya sunat, tapi tiang kuarit riyen ya. Singgot ben Mustafa lho semune ora. Tapi Mustafa mboten kuarit. Merondok tak tobatno. Wong wingi mun nantang kula temparan iki tes liburan. Berarti mun maju mboten napa? Mboten kuat. Ucapan bedok. Said Abdullah niku tiyang terpandang. Niku rukun. Pas Nabi 2 bulan kapundhut. Kapundhute delalah teng kawasan Madinah. Niku teng Bani Najjar. Mergi garwane Abdul Muthalib, ibuke niku tiyang Madinah, tiyang Bani Najjar. Mulane akhwal keluarga king ibu. Jadi wong Arab nak darani paman niku amun. Nggih, sangka bapak. Nak paman kok ibu jenenge khal. Mulane wakana qad istaza di akhwalihi Bani Adi min at-taifatin Najjar. Mulane ilmu sing haram wong dinikah iku pitu. Karena Kiai Jawa dadi 5. Kiai Jawa luwih pinter tibang Kiai Arab. Kiai Arab itu kan ruwet bahasane. Tapi Kiai Jawa pinter simpel. Nah cara Jawa paman kok bapak ya paman, paman kok ibu. Paman. Ponakan kok lanang ya ponakan, ponakan kok ibu. Ponakan. Ponakan kok napa dulur lanang ya ponakan, ponakan kok dulur wedok. Ponakan. Mulane wong sing haram dinikah bin nasab itu kan itu. Cara Quran itu. Sing haram dinikah bin nasab, sebab nasab. Ini kowe tomon ya hurrimat alaikum ummahatukum ibu, terus wa banatukum putri, wa akhwatukum dulur wedok, wa ammatukum bulik wedok sangka bapak, wa kholatukum dulur bulik wedok sangka ibu, wa banatul akhi anake dulur lanang, wa banatul ukhti anak itu dulur wedok. Sehingga haram nasab ku pitu. Kena Ki Jawa simpel. Sing haram mbok nikah iku yo ibu, anak, dulur, bulik, ponakan. Dadi 5. Paham ya? Mergo ana pitu, mergo bulik kok bapak, bulik kok ibu. Ponakan kok dulur lanang, ponakan kok dulur ibu. Mulane ki kudune luwih ngalim. Mergo Jawa iku ora ribet. Dadi 5. Mulane ana wong ngaji, Gus pitu kok dadi 5, mergo kowe wong Coba wong Papua, 1 Pancasila, 2 ketuhanan bareng 6.
Loh, Pancasila udah jadi 6 perkara. Satu Pancasila. Akhirnya, kenapa Pancasila jadi 6? Gara-gara wacana oleh 1 Pancasila. 2 ketuhanan. Jadi tahun kulau itu penyuluh P4. Dari kalau diceritani pejabat-pejabat zaman baru. Nyuluh P4 yang Papua. Barang kita koyong Papua, apa hubungannya Pancasila dan UUD 45? Dari Papua, baik-baik saja. Tapi kalau nanti ngerti tenan, sentiti itu acara live. Bendera merah putih itu digarek, terus SD takut. Itu bendera mana? Itu bendera milik siapa? Maksudnya kan milik negara Indonesia. Itu milik sekolah. Kalau dari TV anak kalau saya SMP guyuran. Itu kan sisi kemerdekaan RI yang ke-10 berapa itu. Orang Indonesia kayak apa? Ternyata di Papua ketika ditanya bendera merah putih itu milik siapa? Itu milik sekolah. Orang ini milik Indonesia tapi milik itu cerminan Indonesia masih ada yang begitu. Jadi bendera merah putih milik sekolah. Iya gitu. Enggak taat ya tapi. Lah ngono Pak ujian nasional disetarakno. Sing ning kene wis kursus. Sing ning kono cek bendera merah putih milik sekolah. Lah mulane dievaluasi perkara iki iku. Mun kula terangno ya dadi sing percaya maulid iku yo ben tetep percaya. Sing nentang ya ora sampe salahno. Kadang-kadang nentang sisi maulid tapi nglakoni sunah Nabi yang lain dan banyak sekali kaya poso Senin. Wis sing maulid rapati poso Senin. Ya wis ngono, gak mungkin wong sempurna. Seneng Nabi iku macam-macam. Ya seneng Nabi iku macam-macam. Wong ora usah kok suci dhewe ngrasa napa bener. Kula seneng Nabi nggih maca berjanji tapi maca maknane. Gak ora iso nyanyi, lah kowe sing nyanyi ya macam-macam. Ono sing seneng terbangan, isane terbangan, ya macam-macam. Marukan mundang-andang atau kok paham to. Buat asopo ya ora roh. Mohon kula terang. Akhirnya tanah Mekah wae keluarga besar Kanjeng Nabi. Mulane ketika Nabi diusir ke Mekah itu di dalam Al-Qur'an orang yang terusir dari hartanya sendiri. Mergo wae dhewe kok diusir. Tapi pangeran itu rapati ikhlas nak ono nabi ini melok wong. Jika delalah nabi hijrah ke Medina. Medina itu daerah bandai nabi sangka keluarga Akhwal. Ini ku keluarga ibuke Abdul Muttalib. Jadi ra oleh nabi. Lah kiye saiki nak ngaji rapati khatam. Nyongkone nabi ning Medina ngenger melok wong. Padahal macane berjanji. Mergo rapati paham. Upama wong paham ngerti wong Mekah iku Rabi ke wong Medina, babai Nabi kok ibu, kok keluarga bayi putri ku wong Medina. Wa kana qad dijtaza bi aqwali bani Adi min at-Thaifatin Najjariyah. Jadi Abdul Muttalib PK Bundut iku dilalah maro Medina ning keluarga Bani Najjariyah. Lah mulane Nabi ketika hijrah ning Medina, ontane ra oleh monggo pinarak teng kula Nabi mboten ngen. Dak ha fa innaha ma'murah. Beno ontaku iki makmurah diperintah pangeran. Delala untane jerum teng Banin. Nah, ya, berarti jerum ning babai Nabi sangka keluarga putri. Dadi ke kudu ro. Kados kula ngeten iki akrab sakniki kula iso ngaji akrab ke keluarga lah. Mbah kula niki kelahiran lah. Mbah kula misalnya niki Hamid Pasuruan. Iki delalah balik teng mbah kula sangka ibu. Kula riyen tesenan lebih dekat ke keluarga bapak teng Tuban. Di wong ora oleh biasa. Naiso melok mertua terpaksa ya mau tepak-tepakan nek rukun ya milih nak ra rukun ya diusir ya kudu ngono ya kesunatane wong numpang ya diusir mosok sing numpang usir sing kadang-kadang santri kula sing rapi lorong kula pepe ra duwe Gusti sia-sia lho iku kesunatane ora duwe sia-sia akan menjadi berita aneh kalau aku wong ra duwe Gus nyo-nyo wong sugih lho malah aneh to dadi iku berita normal kok mbok sesali kadang-kadang wong ngeluh ngene Gus pepe kula tiyang ra duwe sia-sia ya normal wong ra duwe iku
video itu. Malah akan menghebohkan dunia ana cerita wong ra duwe nyiyo-nyiyo wong sugih. Barang normal kok mbok sesali. Terus susah apa nek video-video? Kan memang ilmu yang kamu yakini seperti itu. Anda harus bangga punya ilmu nek wong waras video-video. Ilmu Anda benar. Lu wong roh bener ilmune kok nyesal. Misalnya kita jadi wong lanang reso nafkahi bojomu ngamuk. Bapak aku ora duwe mbok amuk. Memang teori ilmu kita pun mengatakan seperti itu. Nak wong lanang ora duwe mesti sia-sia. Kemudian fakta sesuai ilmu kita. Iku nak jadi dokter nek gak kena nggo disertasi. Bahwa penelitian Anda benar. Kok nyesal? Lho penelitiannya bener kok. Ini pas ke disio-sio bojo. Oke, teori saya benar. Ngomong kadang aneh, melane bener gojokane pangeran. Wa kanal insanu zaluman. Ya ulah wong banget bodho. Pas teori ini bener kok nyesal. Ya mau misalnya kaya wong lanang ora iso nafkahi bojomu ngamuk. Kowe las durunge mulai kan sithik keyakinan perkara ya ora. Wong ora go apa-apa perkara. Terus di rumah seperti teori Anda. Kok nyesal? Mestinya kan, jos tenan teori. Mulane ora oleh ya ngeluh ora oleh. Ngeluh ora oleh. Ya kudu syukur. Paham ya, iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi niku tiyang Mekah, tapi mbah-mbah putri niku tiyang Delalah tiyang Madinah, ora Nabi ki seneng tenan. Mulane cara dawuh guru-guru kula, wong iku ora iso pedhot kok nasab ibu. Nasab iku kok bapak, tapi wong ora iso pedhot kok dulur kok ibu. Delalah. Buktine Kanjeng Nabi ku di rumah keluargane ibu. Jadi ku tiyang putih. Mulane nasab ibu itu diabadekno. Tiyang niku nak mati, niku nasab ora oleh disebut bapake. Bapake nginduk anggap ae bapake Nabi Ibrahim, tapi kan nyebut namane sinten? Ibu. Iku Siti Hawa. Jadi tiyang nak mati iku nak nalkin, nak diketahui siapa kon nalkin atas nama bin sinten? Ibu. Kok ibu iku yo duwe siji wae. Nah, teng barat tak mboten. Teng barat tuh nak nulis bab ya ibu. Saiki Indonesia ya nulis ibu. Kok kadang bapak ya, tapi ibuke tetep cita. Lah iku perkara nakal lah iku ora perkara. Dadi mergo nak ibu mesti iku. Nah bapake ora mesti. Nah akhirnya tembang nulis bapake bingung. Lah iku nulis sinten? Ibu, lah iku kacau. Nak tenggene agama ora krana iku. Ya dadi sampean kudu ngaji sejarah ya ben ngerti nak nabi iku mesti wong terhormat. Nabi di garwa Sayyidah Khadijah wong itu. Sehingga iso biayai kanjeng Nabi. Duwe Abu Thalib dia tiyang sugih. Sayyid Abbas dia tiyang sugih, Sayyid Hamzah dia tiyang. Soal Nabi pribadi melarat enggak karena Nabi enggak berani menafkahkan harta yang dikasihkan Allah untuk kepentingan pribadi. Keting dadekno Nabi kadang kelaparan. Mulane ulama dikeliru niku, kadang ketok sugih tapi rapati wani ku pribadi, perkarane mesti hisab. Tapi ora kok terus ora ana sarana di berjuang nggih wonten, nanti di perjuangan kita. Niku kula buktekno nggih. Sayyidina Utsman niku mantune Kanjeng Nabi, mantu tenan. Niku nyumbang perang Tabuk, niku kabeh tareh niku resmi nulis 3.000 dinar. Hitung ya, 3.000 dinar. Tak dinar sama dengan 4,2 gram. Kalau 3.000 dinar berarti 3 kali 4. Karena tak dinarnya 4 gram. Berarti gimana? 4 kali 3 12. Berarti gimana? 12.000 gram. Ayo tong saya. Kalau 1 gramnya kayak 500.000, itu 12.000 gram miliar. Pak, pira? 6 itu 500.000 kali 12.000 50 60 ya 60 miliar. Lah yo mantu sugih ngono Nabi kadang ditamu ra iso ngekeki mangan. Mergo sahabat mbek Nabi ku pikirane padha, akhir nggo hadun nafsi ku ora pati wani. Tapi nak nggo jihad, nggo perang Tabuk diglontorno, tapi nak nggo keseharian ora pati wani.
lahir di mobil, kalau cara lahir jadi duit. Bangsa tak gue mulang, tak gue berjuang, tak bensin aja lah. Tapi nak gue pribadi kau rapati wadi. Tapi perasaan ulama, untuk bangsa gue pribadi lah, peti bisa. Tapi nak berjuang orang-orang kita. Saya ini bawa tenung. Nak gue nyumbang masjid berjuang wedi entek. Nak gue pribadi ribuan entek. Ada, macam orang ulama. Itu semua utaknya orang ulama, itu keliru kados. Tapi ya apa-apa orang ulama paham. Ora apa. Macam rawat dur, wong lara nopo? Kanjeng Nabi teko niku pas haji, niku ngekeki hadiah teng tanah haram. Niku 100 unta. Niku semua riwayat sahihah. Di saat yang sama ana cerita Nabi ku kadang ganjel weteng yang mergo kelaparan. Saiki hitung ae 100 unta, anggepe unta sitok 20 juta. Wong sapi saiki 15 juta. Piro ya itu? 100 unta 20 juta ping 1. Pinten? 2 miliar nggih. 2 miliar. Dan ini sing Sayyidina Ali nangis itu gara-gara pas ihda ning gone Ka'bah. Kan kesunatane tiyang haji itu ihda. Ihda itu nyembelih hewan di kawasan tanah haram. Dia berdiri gawe pangeran putih Ja'alallahul Ka'batal Baital Haram qiyamal linnasi wasyahrul haram wal hadiyah wal hadiyah. Hadiah itu hadiah. Niku Kanjeng Nabi nyekseni piyambak. Sing swidak telu disembelih piyambak. Biadhi syarifah. Pas bar tidak telu Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali kon terus. Niku sahabat wis meriang waduh. Berarti Nabi umure tidak telu. Niku Kanjeng Nabi. Jadi wong nak kekasih pangeran niku kabeh ku nampa satu. Tidak satu sing di sebelah Nabi itu 63 leren. Iku mau delala akhirnya Nabi ditakdir ya suare pinter 60. Ketika Nabi badhe wafat, ana surat turun idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi apa Muhammad nak wis wayahe akeh pertolongane Allah, sampeyan menungso masuk Islam ku apa jan bergelombang-gelombang. Manane bergelombang dhisik wong masuk Islam sitok-sitok. Tapi ning akhir hayate Nabi masuk Islam satu kabilah, satu kampung. Kabeh sahabat itu suwenenge pol. Perkara ana ayat iku berarti ayat kemenangan, surat kemenangan. Abu Bakar mojok nangis. Dinya ambek sahabat sing nom-nom, sing dulu-dulu cek nom ya dulu. Dulu dibanding Abu Bakar dibanding sampeyan. Unzuru ila hadas. Oleh nyeluk ora Abu Bakar kenyek. Delok Syekh wis tuwa aneh. Wong wayahe ayat seneng kok dekne malah nangis. Akhirnya Ibnu Abbas yang rodok tertahan. Ya Abu Bakar, wong kabeh seneng kok jenengan nangis. Jenengan nak maknani surat niku sepundi. Terus ketika Abu Bakar, Nabi ku diutus ben wong wis Islam. Saiki wong wis Islam, berarti tugasé Nabi bar. Nak tugasé Nabi bar berarti kurbu ajali Rasulillah. Ya ajali Rasul wis parah. Akhirnya sahabat ini masjid yang barangnya Abu Bakar nangis kabeh. Lha nangis kok terlambat. Lha yo. Jadi nangis yo ora nangis apa? Tenang. Nabi gak sampai 18 hari, gila hanya 3 bulan wafat. Ayo, mulane maknane Quran iku macam-macam. Lah saiki ku somong goblok. Angger gak mano eksplisit gak diterima. Ini udah eksplisit. Makna dari mana ini? Qurannya mana? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong nak ngalim tenan niku makna Quran iki ana eksplisit, ana implisit, ana makna mafhum, ana makna mantuk. Dari kuwi ana tafsir isyari. Jadi tafsir ku macam-macam. Kayak Pak Quraisy Shihab spesialis nafsir atas nama lughat. Wis pinter wong, gathuk-gathuk non. Pak Quraisy Shihab kadang kula ya ora cocok, tapi kula ya hormat dene wong alim. Wong apa ae digathuk-gathukno perkara madatul kalimah. Madatul kalimah iku kosakata. Yo akhirnya yo gathuk. Misale ngaten. Tapi kadang kudu guyu, tapi kula seneng. Seneng beliau, ya wong alim yo putune Nabi. Tadabbur maknane apa, Mas? Nek cara mikir kan. Mikir itu contoh kata dabaro. Tadbir maknane mengatur. Tadabbur mikir. Jadi agar madatul kalimat dal barok dabaro maknane mikir atau ngatur. Tadbirul maisha berarti ngatur tujuh. Mulane, lah ciri utama mikir itu delok guri.
Delok guri ku wong kok delok ngarep tok delok nopo. Nah, mulane barang guri jenenge dubur. Waduh, gaduh-gaduhan kok. Iku mulai keberatan. Tapi udah ada wong alim, kulo nggih bangga Indonesia punya mufasir kayak Pak Quraisy. Tapi yo masuk akal. Aku lah termasuk tim tafsir guys. Mesti guyu agar beliau berumus itu mesti. Misalnya dia nafsiri waqfid jana hakalim ini begini itu. Waqadara buka Allah tak budu terusannya terus waqfid laguma jana hadzulli minar rahmati wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani. Dia nafsiri yo gampang. Waqfid laguma jana hadzulli. Itu jana itu sayap. Sayap itu untuk melindungi. Ibarat ayam kalau melindungi anaknya itu dilindungi dengan kedua sayap. Ya kamu dengan orang tua kayak seperti itu, melindungi dengan sayap. Pokoknya ini so gatok-gatok, pokoknya lugu. Dia lugu terus. Ada ulama yang spesial tafsir Isari kayak Hikam, itu spesial tafsir apa? Isari. Oh itu semua Quran dia menangkapnya dengan isyarat. Itu nggak ada lapatnya tuh kalau lebih canggih lagi. Sudah. Itu kalau Pak Quraisy dia profesor, yang anak Hikam itu sudah di atas profesor. Andai kan ada gelar. Malah itu lebih apa ya? Lebih jelimet lagi. Dan itu nggak bisa diilmoni. Nah, ya modelnya kudu daftar wali sih. Pokoknya wali ya iso, nak wali ya iso. Itu misalnya begini. Tapi itu nyata, tak contohkan. Fawarob bisama iwal ardi innahu la haqqum mitama annakum tantikun. Demi Tuhannya langit dan bumi bahwa kepastian janji Allah itu hak. Demi langit dan bumi, demi Tuhannya langit dan bumi bahwa janji Allah itu hak. Itu orang-orang yang tafsir Isari langsung bilang, ini pasti Allah sedang murka. Man dzalladzi abdul dalil hatta al-ja'u ilal yamin. Siapa yang bikin Allah murka sehingga Allah dipaksa sumpah? Misalnya saya punya utang kamu, terus nagih saya, Gus utang saya bayar. Oh iya besok ditagih lagi sampai 3 kali. Pasti saya atas nama emosi, wallahi besok saya bayar. Kalau kamu nggak dipercaya orang dan Anda tersinggung, pasti spontan sumpah. Wallahi begini. Kalau Allah pakai redaksi sumpah di Quran, artinya Allah sedang tersinggung. Nah itu tafsir Isari, tahu. Mulai kena ditanya agar ayat kok dimulai sumpah, mesti Allah duka. Mesti Allah nopo duka. Mereka sumpah itu wes dalam kondisi emosi yang bersumpah berarti ono. Kowe iso pacaran baik-baik saja atau be anak baik-baik saja ujug-ujug sumpah. Tapi nak bab anak njaluk duit, Pak, yo duit sesuk. Tenane, Pak. Iya sesuk. Tenane biasane iki jenengan bodoni. Wah, itu mulai sumpah. Nah, itu tafsir Isari, lebih jelimet lagi. Dan itu orang-orang Isari tahu ada sekian kalimat yang nggak ada kaitannya dengan makna, tapi orang Isari tahu. Makanya orang-orang Isari tahu kapan kiamat. Mereka tahu kapan kiamat, kapan terjadi goro-goro, kapan akan terjadi nirong. Ya persis. Kalau di buyut, itu saya balik mantin ini bangun. Ini aku sakit ngitung falak, kapan daun itu jatuh. Gitu. Mengenai kalau ngalim, jono pantas saya buyut kalau di semua ngalim. Buyut itu kan raiso. Nah, betul. Jadi yono ilmu nih. Makanya falak ini so dihitung. Rian mau ngitung falak orang astronomi orang teknologi ini tapi sakit. Bahwa bumi itu begini, pola matahari begini, maka ini musim kemarau, ini upaya gerhana, lama gerhana sekian di sisi ini itu bisa di. Karena itu tadi, mereka dengan isarinya itu bisa menangkap alam. Ya gue saya ini serah itu. Saya ini uang tafsir tekstual itu gegeri rata-rata. Nah, nerjemah Quran itu sangilan. Ono wonga mubalek mau anggo terjemah itu semelintene rata-rata zaman lagi. Ya Allah, ya Allah. Dia itu boten, wong ngalim sampai roh tafsir Isari. Dan tadi alhamdulillah Indonesia itu bisa ke atas yang atas sangat. Mulai sing punya gelar sampai yang tidak punya gelar itu banyak sekali. Dia paham ya ada tafsir Isari. Ada tafsir yang berdasar wakaf. Nah itu kalau ada kitab kata dan saya termasuk mufassir yang setuju dengan teori
tafsir itu pakai kotak-kotak itu wakaf. Wah itu kalau yang fanatik bisa solusi betul. Misalnya nggak kalau contoh enggak, soalnya nama niati ngaji, biye di antara keunggulan di Quran ini balago itu nilai sastranya nopo tinggi. Misalnya kalau contoh nonton Yasin, misalnya yang gampang Yasin. Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna ma yulinu. Nah di mana nih kan? Fala yahzunka mongko aja nyusano ka ing sira Muhammad apa qauluhum pengutapane kufar. Muhammad kamu jangan dibuat risau oleh komentarnya orang kafir. Itu menurut orang-orang alim itu harusnya wakof. Karena setelah itu tidak pengucapannya wong kafir, tidak perkataan orang kafir. Inna saat temne ingsun Allah na'lamu ma yusirruna wa ma yulinu. Jika kalau antar orang alim ditanya wong alim ora iku wakof ta ora? Fala yazunka qauluhum inna na'lamu. Kalau kamu wasolkan kesane inna na'lamu pengucapannya wong kafir. Padahal inna na'lamu itu wis ngendikane Allah. Ada lagi misalnya tentang Zulaikha. Yang sampai dengar tentang Zulaikha gimana? Dia sangat menginginkan Yusuf mau berhubungan intim. Sepakat ya. Zulaikhanya loh ya. Yusuf agak ingin tapi karena bawaan manusia, tapi tidak sampai terlintas zina. Mau rawong ayu, setengah baya, blodor, jenenge wong lanang rada kepikiran. Tapi ora terlintas zina. Mau kepeksane kepeksa, itu kayak Mustafa lah, rawong ayu itu serang arah niat zina, ya ora niat sahabat. Tapi jenenge wong lanang normal, yo kepengin. Itu andekan kamu itu bisa. Ayat seperti itu solusinya satu, yaitu wakof. Makanya ulama ada yang baca gini, walakot hamad bi wakof. Pakai lam, pakai kot. Walakot hamad, lan temen-temen nejo soko Zulaikha. Banget kepinginnya bi kelawan ngasih lo Yusuf. Wakof. Terus waham matiha laula arroa burhana robbi. Yusuf pun ingin andekan tidak tahu burhana robbi. Berarti mafhume piye? Yusuf biasa buat, tapi andekan tidak tahu burhana robbi. Berhubung tahu maka tidak. Nah tapi wong-wong macane Quran diabrak kae. Walaqad hammat bihi wa hammat biha laula itu cara kula krungu. Waduh. Kacau. Tapi masa orang semaan kon kaya kula kan kacau. Dan sing nyemak kesel. Walaqad hammat bi waqaf. Wa hammat wa. Wes mbok rewangi ngono kok sing nyemak ya ora paham nek ngalim kan ya rugi. Apa yang ke ilmiah sing dia enggak ya ora paham. Tapi kita sebagai orang yang tahu di antara solusi mengurai Quran sebetulnya ada solusinya, yaitu kalau Anda wakaf secara benar. Ya mulai jadi alim tafsir yo angel tenan. Sarah pulau yang Indonesia yang dokter tafsir teng Al-Azhar sukses itu namun kali. Pak Kures dia ambek Gus Jobur putrane bangun. Cara wis sekolah yo ora kabeh. Ku yo angel tenan. Angel tenan. Kulo iso yo perkarane barokah bapak kulo. Maksudnya wis bapak kulo nyen yo wong alim dadi yo rada pantes karo kulo iso niku rada pantes. Iku ora rapati tenan sekolah kok. Mulai alit kulo nak sekolah ora gelem. Dan iki tularan anak kulo sekolah ora rapati gelem. Kulo agar ngamuk kulo takkan sekolah iku mesti ibu kulo ngamuk. Lah kok dhisik seneng sekolah. Wah, lara. Jadi anak kulo iku yo do pinter tapi nek sekolah iku ora rapati gelem wae. Menengahe kulo nak ngoten niku. Wah, repot. Tapi aja kok rasane sekolah terus gak pinter iku keliru. Parah nek. Jadi paham ya Quran itu sajane di antara solusine niku wakaf. Jadi misalnya ana wong kok wakaf ngeten walaqad hammat bi wakaf. Ya wa hammat bi iku laula arroha burhana napa. Ketika Yusuf mulai terlintas tentang Zulaikha, ada gambar Nabi Yakub Yusuf ditabuk. Barang ditabuk, manine Nabi Yusuf kejar-kejar liwat bijine Nabi. Artinya meh kepikiran tentang Zulaikha lagi meh dituabuk bapaknya. Aku ora ono sing nabok, lha iku sing perkara. Dadi wong nak nabi wis kapundhut telah adolah iki sing nyekseni anak. Roh anak ya ape maksiat abe-abe ditabuk. Padahal yo atuh Yusuf ning Mesir abe ning Kanaan. Nah, kowe bapak 2 kilo wis ora.
Ya alhamdulillah. Ya ora isa-isen ora nabi, ora kudune. Tidak keramat tiang top kados Habib pakai mukaddam tiang alim. Saking alimnya beliau wong darani iku gak Habib, darani pakai mukaddam. Padahal tiang ini Habib. Namanya Muhammad bin Ali, Habib, tapi wong darani pakai. Niku tak alim pakai sampai darani pakai. Niku nak gerak. Jadi nak kali Nabi Hud, teng Yaman ono kali Nabi Hud, nak ruah. Ya kali Nabi Hud itu bulan Sabar, ya kali Nabi Hud itu bulan apa? Sabar. Jadi Nabi Hud niku tiang Yaman, dia namanya Ad. Wa ila adin apa nopo? Berhubung Nabi Hud itu kali Sabar, terus wali-wali Indonesia itu rata-rata kaya Yaman. Akhirnya wali-wali Indonesia nak kirim donga iku Sabar. Saban mergo dipadakno Nabi Hud basa Jawane ruah mergo sayyid-sayyid sing alim darani roh iku arwah kena ilat Jawa ruah lan ruah digo kirim donga iku jenenge koyo Pak Kure siap gaduhan ngono wae tapi wong alim yo tetep tok dalan kula niku yo ngaji Mbah Mun ngaji bapak terus tani iki dereng ngono Pak Kure ngono wong alim-alim sak dunya kados Habib-habib sak dunya, wong alim-alim sak dunya. Kulo gak ada dokumen. Ya macam-macam, ono tafsir Isari, tafsir Lafaz macam. Nah, kulo sing ra iso tafsir klenik. Iku dukun ayat Quran kok diwalik-walik dadi jimat iku ora iso nganti saiki kira. Iya, ayat ra diwalik wae ra mandi kok malah diwalik-walik. Dukun ora ngajar nulis Quran mesti diwalik. Batin gue ora diwalik wae kadang ramanti kok malah diwalik. Modele ra kena diwaca. Jadi nek diwaca ora mandi, kudune ora kena diwaca. Wah, curangan iku. Mulane seneng lho nang TV-TV jimat Kanjeng kakean jimat. Yo gambarane jimat ya iku mesti curang niku. Paham ya? Jadi di antara solusi maknane Quran iku wah. Mulane riyen tiyang-tiyang dari Ibnu Abbas ada 6 ayat di Quran. Siapa yang bisa wakaf benar dakhalal jannah. Ya di antara ayat wal. Fala yajunka qauluhum waqaf. Inna na'lamu ma yusir. Tapi ya tidak harus. Dia ora kabeh wong ku ngalih. Mengane wonten kaidah walaysa fil Qur'ani min waqfin wajib wala haram min wa lahu. Nah, kowe wajibno repot orang gerwong ngalim. Lah hafid-hafid tak repot tiap semana. Ya tapi kowe kudu ngerti. Ya kudu napa? Baru kae ngerti Quran bisa diurai. Ya Quran bisa napa? Diurai. Iku mau walaqad hammat. Kita tahu Zulaikha bener-bener ingin berselingkuh dengan Nabi Yusuf. Yusuf wa hamma biha iku laula arra burhana rabbi. Yusuf yo meh kepengin umpama orang ditabok bapak. Berhubung ditabok berarti rasido kepingin. Kan gak mungkin konteksnya beda kemudian kamu atapkan walaqad hammat bihi wa hamma biha kan kacau. Tapi kira usah sok alim, sok bener dhewe nek ana wong ngono salah. Wong kula iku kiai Quran ana sate store terus ya tak bareng. Ora kok terus tak elingno. Sebenarnya ngene cung, lho ndak semua orang ditegur ngalim. Wong ora usah sok-sokan. Wong aku sing alim ra sok, kowe sing alim kok sok. Aneh-aneh wae. Wong aku sing alim ora sok kok kowe sing alim dadakan. Kok wis biasa wae. Lan ada geman tentang maulid teman-teman. Wong Abu Lahab sing ngono wae. Untuk barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya biasa wae nek ora cocok ya oleh mungkin wong macam-macam. Kalau ana wong ra cocok, wong kok niru Abu Lahab. Ya oleh wae wong sauni-unimu. Ya mungkin tentang maulid tapi setuju Valentine, setuju hari macam-macam. Mulai tanggalin Nabi dititani ra oleh, tanggalin wong barat dititani aneh-aneh. Biasa wae. Walakin nafwa yahdi mayasa. Wa qalu inna tatil huda ma'aka mutaqaffaf min arjina mun terus lagi. Wa ma utitum min syai'in. Wa ma te apa wae utitum kang den paringi sira kabeh min syai'in saking perkara apa wae. Iku famataul hayatid dunya. Mongko muk kesenengan dunya sing sesak.
Kowe nang donya sugih kaya apa, iku mau kesenangan sesaat. Kowe dadi presiden paling orang periode, bariku yo mati. Wis padha wae dadi kiai gedhe kok yo mati. Padha wae dadi kiai sing biasa kabeh yo mati. Ning donya iku mau famataul hayatit dunya. Wajina turalan pepaite mata al hayatit dunya. Utawa pepaite al hayatit dunya. Tata matauna tegese seneng-seneng sira kabeh wa tatazayyanu lan nalan pepaitan sira kabeh. Bihi lan dunya ayama hayatikum ing dalem dina kowe urip. Sumayapna moko nuli rusak apa iki mataul hayat. Yo ning dunya ngeten iki. Serana rasane cara wong soleh-soleh dunya serana rasane. Presiden Amerika lah gagahe ngono nak ramangan yo. Nak gak turu yo ngantuk. Padha mek kuwi padha. Tapi dia bisa memimpin dunia ngene-ngene. Wah jare wong akeh. Dari wong soleh-soleh orang rasa dipimpin dene. Perasaan wong soleh-soleh dipimpin Sabtu Qadir Jilani. Lha opo perasaan soleh dipimpin Barack Obama? Ora ono. Mulane wong dadi wong soleh kok ben ora ngeluh nemen-nemen. Perasaane wong soleh wa annal muttaqina imama. Saiki wong soleh sak donya perasaane dipimpin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha kowe iku wong soleh kelakuanem kok kaya wong jurnalistik. Misalnya Barack Obama orang terkuat di dunia. Presiden orang nomor 1 di Indonesia. Perasaan yang soleh yang paling dihormati ya Kanjeng Nabi. Contoh cara bernegara di anut Indonesia. Kita bernegara punya presiden, bupati, gubernur dalam administrasi negara. Tapi perasaan kita yang mimpin ya Kanjeng Nabi. Jadi uang buat sekali-kali nganggo perasaan yang soleh. Kadang kita ini enggak nganggo perasaan yang kapitalistik. Enak jadi presiden, enak jadi gubernur. Kalau pergi pesawat gratis, ada uang jalan, ada ajudan, enak. Semuanya terpenuhi. Lah opo kowe muni ngono barang kok. Coba sekali-kali sifati. Iku nak ramangan yo. Iku wae mati yo. Mati. Jadi kan sapa-sapa. Mbok sekali-kali sifati begitu kenapa ya? Jadi kowe yo katut goblok. Kowe wong ojo goblok nemen-nemen. Goblok ku diatur aja sing nganti ngono maksudnya iku lha opo. Dadi duwe irama, gadar apa? Andai kan orang melihat orang lain dengan cara agama, itu orang hasut, orang drengki. Karena tadi, wah jadi gubernur enak, dapat fasilitas gini. Itu naramangan juga. Nah oleh guna nora semestinya untuk hisab. Wah tambah banyak fasilitas, tambah banyak. Akhirnya gue kan ya biasa. Meskipun kita loyal sama negara. Artinya loyal itu nak ngurus KTP yang administrasi negara ya kita itu. Tapi perasaan kita sebagai orang soleh ya kabeh hambane Allah. Nak uripe ning dunya ora sujud dipek repoki. Sehingga kita ya seneng ae ngerti sujud ya seneng ae ora wajib. Ngerti sujud para pangeran ya. Sehingga kehidupan kita yakin tentang ngerti sujud tapi tidak manusia. Mari Dawud bin Umar ketika jadi khalifah, kenapa engkau senang di dunia? Aku rasa senang. Lah kok jenengan betah? Mergo aku cek sujud. Angger aku cek sujud ya betah ning donya, nek ora iso sujud tak mati. Jadi riyen biasa idola ngoten niku. Sujud. Mane kula seneng bakasan wong saleh-saleh. Iki wong saleh kabudute pas sujud. Kan ya sekali-kali boyo seperti itu. Ojo kok seneng dunya. Wah itu hebat. Ketika mati upacaranya besar-besaran. Saya itu dunia kan. Itu wama uti itu mencain. Sama tahu hayat di dunia apa? Wajibnya. Malah bangga-bangga. Sejarah wae. Mangan sejarah kan pengiran lebih didimu. Pengiran apa kok ancam ke dimu. Sing damai kok ora damai ora wedi. Wa ma intawa, wa ma ta'wa intawa iki ngersane Allah iku ae sawab tegese ganjaran Allah khairun wa apik wa apalan duwe apik. Apala tak dulu ana ora diakal sira kabeh, ora ngenangan sira kabeh kita iklan tak wali ilang. Apa kira mikir nak annal baqiya sabene barang sing abadi ku khairun luwe apik minal fani tinimbang barang sing mesti rusak. Mestine iki kudu seneng Allah iku abadi, yo seneng barang dunya iku ora abadi. Umpama kek kepeksa seneng dunya yo dienggo alat untuk menggapai napa akhir. Apa wa'atna afaman ana ta te wong wa'atna kang janjeni ingsun ing man wa'dan kelan janji hasanan kang apik. Bahwa mongko teman iku lagi, iku mesti bakal metuki ning janji sing apik. Emosi ku tekse bakal entuk ning janji sing apik.
Wong sing ngamali apik, dijanjeni Allah apik, terus ngamali apik, nanti pasti mendapat kebaikan itu. Bahwa te al hasan iku al jannatu iku suwar. Wong sing tak janjeni apik terus nglakoni apik, terus untuk swarga. Taman. Ana to te wong iku kaya wong mata'na kang ngekeki seneng-seneng ingsun ing man, mata al hayatid dunya. Kelawan kesenengan uripe dunya. Faizu la mongko ilang apa mata an koribin saking parek. Faizu mongko ilang apa mata an koribin saking parek. Apa wong sing apik kemudian masuk surga mergo ngamali apik sama dengan orang sing ning dunyane mau hura-hura. Kepengen seks, kepengen minum-minum wae saenake dhewe. Akhire nek mati ku ilang, sumawa mongko nuli utahe wong yaumul kiamat ing dina kiamat iku minal mudorina iku setengah sangking wong sing dihadirno. Maknane dihadirno anaro ditekakno ning neraka. Wong nek ning dunya nuruti nikmat, nuruti nafsu sesaat sing gak dibenarkan syariat. Ben mati itu dilebokno neraka. Nek mati ra sepiro tapi resikone mlebu neraka. Al awalu te sing pertama rupane man wa'atna mawa'atna wa'atan hasana. Niku al mukmin wong mukmin. Wasani te sing kedua rupane orang yang mengikuti nikmat sesaat iku al kafiru wong kafir. Tentu el atasawi ya tegese ora ana padha iku maujud. Dua orang iku ora ana padane blas bena guma antarane wong sing seneng dunya dadi ibadah mek seneng dunya sing sesat. Wasquran ini ngasira Muhammad yauma yunadi ing dalam dinane ngundang sapa Allah ing wong akeh. Allah iki Allah. Faya kulo moko dawuh sapa taala aina syurakai. Aina kunti syurakai te pira-pira mitra ingsun. Alladzina rupane akeh kuntum kang ana sira kabeh tas umuna. Iku nyangka sira kabeh hum ing anane syuraka. Tas umuna hum syurakai. Tegese ke nyangka nek iku mitraku. Artinya Allah sampeyan duka. Dari sapa ana wong utawa ana makhluk sing setingkat aku, Allah duka. Ana wong kok darani pangeran loro, telu, papat, Allah tersinggung. Dari sapa ana zat sing setingkat aku? Endi dari pangeran? Kala jawab sapa ladina wong akeh hak kang dadi nyoto ali ing atas aladina apa alqaulu apa titah. Bitukulinari kalan masuk neraka. Wa hum ta aladina suru asa udzalalati pira-pira pemimpin kesesatan. Ngucape ngene Rabbana do pangeran ingsun haula utahe mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh afwaina kang sama itu rum utawi afwaina mubtadaun wa sifatun utawi dawuh Rabbana haula te mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh afwaina kang sama itu ing wong utawi dawuh haula iku mubtadaun mubtada wa sifatun lan sifat afwaina iku nyesama itu ing wong akeh khobaru te dawuh iki dadi khobar fa wa mongko padha tetap sapa wong akeh kamal goena kaya oleh tetap itu. Elam nukrihum tegese ora meksa ingsun wong akeh alal ghayyi ing atase tetap. Tabarruk nabi bas kita ilaika maring panjenengan minggum saking penyesatane wong akeh. Maka ora ana sapa ngakeh ya ana ingsun ya bina nyembah sapa ngakeh. Mau tema iku nafiatun niku nafi. Waktu dimalan den diceno apa al-maf'ul maf'ulil fasilati karena pemisah. Mesti ben enak. Kan misale maka anu ya buduna iyana kan aneh. Mergo kabeh niku ya budun. Nggih, mesti note napa akhire kan terjadi kacau. Kan kuntum tas umun. Terus iya ana ya. Tapi nak nuruti terkep kan ya buduna iya ana. Mergo iya ana tetep napa maf'ul ini apa waqut dimal maf'ul lil fasilah. Maksudnya ben akhire ayat kepenak rupa-rupane padha-padha napa tas umun. Terus napa? Napa? Ya budun. Orang kok pepe ya buduna fi'il terus iyana dadi maf'ul bih ya buduna napa? Iya, maksudnya ini gitu. Mengalim itu yang ngalim tenan, kang ngalim gak dadi mufassir. Sing maca yo ngalim tenan, kang ngalim ora iso maca. Sing ngaji yo ngalim, paling gak ibu ngalim. Narang ngalim yo ibu napa? Dewe Nabi ngoten dia nak tahajud itu nangis. Tak iso nangis yo ditangis. Tangis. Nak kowe ora iso dhewe hikam, nak ora iso nangis, yo ora iso ditangis-tangis no. Kowe iku nangisi atimu kok ora iso nangis. Cek atose kok nangis wae kok gak. Nak isi ora iso nangis, tangisi atimu kok eleke ngono. Pak Ilham Tabku fatabako nak iso nangis dipaksa napa? Nangis. Wakilalan didhawuhna pengene usroka aku. Undang sira kabeh suraka aku ing mitra-mitra sira kabeh sama dite boro-boro pangeran utawa berhala alladzina rupane wong akeh. Untung kang ana sira kabeh tasunguna nyangka sira kabeh anakmu suraka Allah. Iku mitrane pangeran. Pada omong pengundang sapa ngakeh rum ing kabeh.
Kalau mesti ibu mau ora iso nyembah dene apa syuraka lagu maring wong akeh. Ai du'ahum ing panggilane wong akeh. Mesti ra iso wong berhala. Waro awalan ningali sapa ngakeh gum ing syuraka. Waro auhum ngertekno al adab ing siksa. Absoru tegese ngalno sapa ngakeh ing adab. Dadi ngaten iki pangeran niku pokoke titen. Titen nggih titen. Jadi manusia niku rata-rata niku nyembah kebendaan. Di antara sing disembah iku watu. Coba ning neraka iku ya waku duan natu napa wal hijarah. Dadi watu iku disembah. Lah coba sing nyembah dhuwit iku ya nerakane ya diobongno dhuwit. Mergo penyembah dolar. Macam-macam. Lane kula suwun tak warai ilmune. Misale kepeksa kowe seneng dhuwit, wis niati wae. Dhuwit iku nikmate pangeran. Dene ora. Wong kok seneng dhuwit kedunya, gak seneng nikmate wae. Ya ora apa-apa, asal kowe nyebut pangeran ya tenang. Dadi kabeh kena dielmoni, mulane Nabi Ayub. Mulane Nabi yo kadang bantah pangeran, tapi wong kekasih pangeran bantah bener wae wong kekasih. Lah kira kekasih aja bantah, celaka kowe. Nak kekasih wis bener ae. Nabi Ayub nabi sugih, jenenge Gudiken lho sugih. Akhire kecoba napa? Gudiken. Tapi ya sugih akhire. Kok sampai anak semarat rek sugih nek ora kok. Sugih melarat. Begini, ambek pangeran dibedo. Ono walang kok walang emas. Terbang sekelilingnya Nabi Ayub. Pas Nabi Ayub iridan. Dibedaki mbek Nabi Ayub diadai jubai. Bareng sak sitok, jupuin nang nganti sak sing sitok itu. Dinya mbek pangeran Ayub Ayub kowe iku nabi ku kok kedonyan. Kedonyan tak kei ngono wae kok adai sakmu nganti pekat. Jape Nabi Ayub Gusti wa may yasba'u min rahmatika sinten to Gusti saged warak saking rahmat jenengan. Mulane kuwi dipik 1 juta ya kurang 2 juta. Takoki pangeran kok kumpul akeh to sing saged warak saking rahmat jenengan. Ya insyaallah selamat. Jadi ya ana ilmune ge tomak iku ya ana ilmune. Kedonyan ya ana. Nek gak rapi sitok seneng, rapi loro telu, takoki pangeran kok bojomu akeh. Cinten Gusti saged warak. Jebule bar telu sing sitok ucul ya sembo. Dadi nabi ku ya unik. Tapi kira oleh anut nabi dalam hal-hal khosois. Mergo nak khosois niku nabi lagi parak-parake pangeran. Nggih niku khususiyah iku manjane kekasih mbek kekasih. Ke melo-melo. Wong kowe rapati kekasih, melok prosedur napa? Syariat. Mulane ana ilmu khosois. Ilmu khosois itu pol. Nabi-nabi nak manja mbek pangeran kados Nabi Muhammad niku pas perang Badar. Kanjeng Nabi mau dibolo 313. Wong kafir 1000. Cara lahir mesti kalah. Wong 313 ora pas senjataan lengkap, sing wong kafir senjatane. Iku Nabi oleh donga iku ora maca Hizb Nasr, ya ora maca Asmaul Husna. Dungane ngeten. Ya Allah, sing nyembah jenengan ilmu tiang-tiang niku. Pun paring kalah nak kepengin ana sing nyembah. Kowe iku bondo tra kena. Sing roh nak jenengan pangeran ilmu tiang-tiang niku. Sing nyembah jenengan nggih tiang-tiang niku. Atek jenengan pateni pun ra ana sing nyembah jenengan. Iya gitu. Ora oleh ke donga anut kono ora oleh. Soale ke dadi hafid atau dadi kiai ya Allah. Saya ini kiai. Kalau saya miskin nanti orang jadi presiden buruk bahwa seorang kiai itu miskin. Mbek pangeran kiai ra kowe tok mesti dijawab ngono. Ketika ra oleh misalnya dadi wong alim terus kok ya Allah, saya ini orang alim. Beri kami kecukupan uang, harta yang melimpah, mobil yang mewah. Supaya enggak jadi presiden buruk bahwa orang alim itu terlantar. Kowe ndonga ngono yakin malah marat tak jamin. Dijabe pangeran wong alim ra kowe tok. Ngalim pas-pasane kecangkeman. Tapi nak kekasih ya bener ae. Tadi Nabi itu ngomong kekasih ya bener ae. Akhir malaikat Jibril diturunno belok Kanjeng Nabi ning perang napa ba? Wong kekasih. Dal dungane cara wong biasa ya rapati sopan. Tapi wong kekasih ya tah wae. Di dungane wong par-par pangeran itu unik. Iki kados bareng ning kula critakno teng jenengan Nabi Musa niku kangelan udan. Bareng istisqa gak mandi.
Bareng istisqa gak mandi Nabi Musa takok, "Gusti kula pun istisqa kok ora mandi?" Jawabe pangeran niku, "Inna fihim namaman." Di antara jamaah niku ana sing tukang adu-adu Musa. Mulane tak paringi ra mandi. Dari Nabi Musa, "Gampang kok Gusti, kasih tahu dia siapa, saya keluarkan supaya mandi dong aku." Dari pangeran, "Aku iku ngaramno adu-adu. Nak dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang adu-adu." Jadi pangeran sakit kasih itu guyon. Mulane akeh ulama guyon. Ini haramtun namanya. Aku iku ngaramno adu-adu. Nek aku dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang. Berarti kan gak ketemu Gusti yo ora jadi pangeran. Waduh. Wis ngene ora usah ketemu-ketemunan iki. Ke metuki kawulaku. Iku aku seneng yo. Iku jenenge Barah. Barah iku Abdun Aswad, wis budak ireng kriting. Ya ana wong kriting apik dene dadi ana. Akhirnya Nabi Musa mlaku-mlaku delalah ketemu. Ya ora kenal tapi ketemu. Bareng ketemu anta Barah, kowe ku jenenge Barah. Dari Barah. Anta Musa, kowe Musa, Nabi Musa iya. Lah jenengan kok roh kula. Dari Nabi Musa, aku iku nabi. Masih ora kenal ya roh. Lah terus dari Nabi Musa. Lah jenengan kok roh kula. Aku wali ya roh ae nek dadi padha ra kenal. Ora kaya kowe kenalan ra. Menjadi wali ya bae. Ora kenal ya ora kenal. Nah, wali biasa. Mulane layariful wali ilal. Terus dari Musa, aku diutus pangeran kowe kon donga ben ana udan. Bareng dongane ku dadi tenan dosa gedhe. Dongane ngaten. Gusti. Napa jenengan kuwatir stok udan iku entek nganti jenengan simpen. Piye dongane. Napa angin pun boten nurut kalian jenengan sehingga gak iso nerbangno mega. Jadi apa jenengan kuwatir kentekan udan, kentekan rahmat kok nganti jenengan simpen. Nah soal mereka maksiat, maksiatnya mereka gak ganggu kerajaan jenengan. La ya duruka, mereka itu tidak penting. Maksiat mereka tidak mengganggu engkau, kau tetap Tuhan. Mereka ini sama matur, uang ra penting jangan pertimbang. Bonusan, udah. Iya gitu. Tapi kasih pengira. Wabah Nabi Musa pasti jotos, Nabi Musa Nabi syariat. Paham Musa bibak sih nenggone ikhtiar. Musa penjotos. Gara-gara mangkel wong kok ora sopan kaya pangeran. Tapi dari Allah ta iku aja jotos. Innahu adhakani fil yaumi salatan. Aku nak sing donga bareng iso guyu. Ora kok kacau dongane ngono. Makomku wis ngoten niku. Mulane kula kon donga resmi malah ra mandi. Sing ra resmi ku mandi. Yo ono wong makom, tapi ra kena mbok tiru, ya kudu walite. Engko iso carane niru, aja kok ora wali langsung niru. Yo kliru. Dadi kekasih pangeranmu do manja-manja. Bae kaji Nabi Jemban yang ada di cerita Maulid ini. Tenggene kitab-kitab sing kula waos kathah itu keterangan itu banyak sekali. Jemban nak pas kiamat. Niku Kanjeng Nabi niku jejer pangeran. Jejer malaikat itu. Terus kabeh nabi diundang mlebu swarga. Dikai kursi kehormatan. Ibrahim masuk. Nuh masuk. Musa masuk. Bareng pun ten swarga di kursi kehormatan malah sing ora ana Nabi Muhammad. Melayu Nabi Muhammad. Bareng panitia penyambutan takok. Lho, perkara iki kekasih pangeran paling disayang malah ra ono. Kanjeng Nabi akhirnya pengiran takok. Kena apa Muhammad rong mlebu dhek golek malaikat golek. Ya Rasulullah kenapa engko gak masuk? Aku kuwatir nek wis mlebu gak bareng umatku mlebu swarga. Jadi aku ora bakal mlebu swarga nek umatku ora mlebu. Dadi golek. Lare ke sampeyan doa-doa paham iku. Nanti kaduwen niku ora ketemu tenan. Jadi nabi-nabi liyane iku ya saenake dhewe egois lah kon mlebu ya Muhammad mboten. Nah, sakjane nggih wonten riwayat tumben wong iku mati syahid, cek saleh apapun kon bus warga udah mlebu ilal ulama. Tumben nak ulama akan bus warga gak oleh ke pangeran. Kif summatasfa. Kowe iku ulama, gak oleh langsung bus warga. Kowe kudu nyapaati wong sing seneng kowe. Tapi kula rencanane langsung kuwatir nang golek ruket iso bae. Jadi kula tetep rencanane. Jadi ki aja arep-arep Gus kula golek ya ora iso. Aku ya kuwatir kelangan dalan.
Ya nak kowe parek swarga gampang golekane gelar. Waduh. Goleki ra ketemu aku balik. Gak roh wae perkara. Sampeyan delok teng kitab-kitab Fadhailul Ulama itu termasuk wong saleh liyane mlebu swarga, tapi nak pas ulama kif. Ya, misale wong akeh yo kifu ke mandeg. Kowe iku ulama dinut wong akeh mlebu kudu bareng umat. Ora oleh mlebu dhewe. Akhire balik malih. Kewau ya ulama warasatul napa? Ya pancen dugaan kula nggih. Piye-piye sing ramekno dunya iku ya ulama, kok sing mulang. Wong ibadah ora sae naik dhewe ning kamar dhewe-dhewe urusane dhewe-dhewe. Ono wae kadang mendu, wae kepentingan pribadi. Ya ulama kan boten mulang, disuwe wong seneng pangeran diulang. Eling mati diulang. Carane bagi faraid nak wis mati warisane piye diulang, carane nikah sah diulang. Carane istinja bersih bener diulang. Wis ulama itu luar biasa. Wong sing orientasine supaya orang mengenali hukumnya pangeran. Tapi nek ahli ibadah kan egois. Nangis bengi-bengi Gusti, besok kula sepuro Gusti. Kersane kula mlebu swarga. Mesti nang atine nang swarga nang ngeloni widadari, mesti ngono. Utete mesti ngono. Yakin kuwapok bojo elek mesti mesum pikirane. Nyatane takok lha kene apa nek ning swarga penak widadarine akeh wayu kabeh mesti ngono terusane. Padahal ulama. Ulama itu orang paling tersiksa Gusti, tiang-tiang dereng nyembah jenengan. Tiang-tiang sesucine dereng bener, salate dereng bener. Kepikiran tenan ulama, carane seneng nabine jenengan dereng maksimal. Kepikiran. Tapi nek ahli ibadah ora. Mulane dawuh ulama-ulama itu matine wong alim sitok. Niku luwih nyenengno setan tinimbang matine wong 1000 ahli napa ibadah. Tapi waliane ya ngono. Uripe wong alim sitok asaddu ala setan min alfi abidi. Uripe wong alim sitok iku luwih beratno setan ketimbang 1000 wong ahli. Kok wong ahli ibadah iku ora duwe orientasi memenangkan pertarungan. Kalau balik mana, wong ahli ibadah gak diorientasi memenangkan pertarungane apa agamane apa mbek agamane se mau kamar mau nangis ben swarga pikirane kok nang ngeloni widadari wis ngono padakno ulama mulang piye supaya wong nikahi bener diterangno nek nikah ku nganggo wali ku bapak kandung nek bapake kandung mati bae nek bae ra ono dulure kandung nek dulure kandung ra ono nganti gawe urutan sapa sing sah dadi wali. Nak ora ana ganti hakim. Wali iso pindah ning hakim, nak wali akrope ngalami edan to ngene-ngene. Ana urutane. Ono dipikir, tolak iku ngene. Wis ngeri tenan, piye supaya wong anut hukume pengen. Engko sing ulama seneng politik, bagaimana aturan itu dilegalkan negara. Akhirnya ana naib. Naib mengatur nak nikah nganggo walinya siapa saja. Coba ulama Indonesia itu sampai memenangkan pertarungan itu di level negara karena aturan itu sudah ada di level pada wali. Sementara ngadu apa subah terus moro alat mangan suka. Baru kula suwara kidang melayu di bedak, ngono kan ngel-ngel. Mulane ketikane Nabi fadlul alim alal abid ka fadli ala adnabum. Zaman Nabi Sugeng nak ngendikan utamane wong alim dibanding wong ahli ibadah kaya utamaku dibanding sahabatku paling ndek. Saiki bandingno Kanjeng Nabi ambek Abu Bakar wis derajate langit mbek bumi. Apa meneh Kanjeng Nabi mbek sahabat paling endek. Iku Nabi zaman Sugeng ngendikan fadlul alim alal abid ka fadli ala adnaku. Ya kok abid itu di sisi wae oportune. Ibadah penak ibu swarga. Kalau di kita dari selesai ke jalan, ini semua pikirannya ngono. Ngono kabare dari 70. Bayangno teman-teman. Wong alim wis ora kepikiran. Ana wong ra iso ngaji tersiksa, ana barang mungkar tersiksa, ana calon pemimpin kafir tersiksa. Piye carane wong Islam iku mimpin gak dipimpin? Pokoke kabeh ora kepikiran swarga neraka wis ora kepikiran. Orientasine ila wa ma'allah. Mane disebut inna ma yakhshawaha min ibadihi ulama. Sing jan wedi pangeran ulama, abid ora wedi pangeran, wedi nasibe dhewe. Tapi kok jo gedeng abid lho ya. Wong kira ngalim rabid ada malah gedeng. Senengane kok melok-melok. Kula nak ngomong mbarno ae ora usah melok-melok.
Dirungokno ngono ae. Orang ibadah yang ingin masuk surga itu kan orientasinya dirinya. Kalau lama ndak, khawatir umat ini tidak melakukan syariat Islam. Jika dia nerangkan cara nikah yang satu pakai wali, wali itu bapaknya, kalau mati mbahnya, kalau nggak ada saudaranya kandung. Itu dibikin urutannya. Kesunatan nikah itu nak cawe wedok sakmene. Calanan sakmene. Tapi nak wis rawan zina nikah itu fardu. Tapi nak gak rawan zina nikah itu mung sunnah. Wes, ono aturan. Dia khawatir kalau di dunia ini ada orang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya wong apik ora rusak. Khawatir nak pemimpin misalnya non muslim, non muslim berarti dilau Islam kuino. Mergo ape ngurus masjid kudu lapor gubernur sing non muslim. Hingga memfatwakan. Itu kalau dicek bahasa Masari fatwa. Wong Islam haram kaji. Kalau nak kaji nganggo kapal londo, wah akhirnya nguntungno. Londo. Sausé beliau duka ning resolusi jihad itu termasuk ngaramno saat itu wong Islam ora oleh kaji. Mergo nganggo sarana napa? Belanda sing setelah tanggal 22 Oktober. Lu mikir tenan. Gawe resolusi jihad. Padahal sebelum itu 350 tahun Belanda itu berkawan dengan ahli ibadah. Ahli ibadah di Indonesia itu dikai masjid di Belanda. Tiap alun-alun dikai masjid. Wes seneng perkara ini dianggap Belanda itu baik sama Islam. Tapi ngomong alim ngerti, ngomong politik tok. Jadi bahasa menganggap Belanda itu dilawan. Itu ulama. Paham kalau maksud mulanya sampai kenapa ulama lebih afdal dibanding ahli nopo? Tapi kayak kudu seneng ahli ibadah, tapi dia wong soleh kudu kok seneng. Tapi aja bandingno ulama. Ya tapi aja bandingno mboten kelas. Wow, kalau lama itu mikir tenang, kayak Kanjeng Nabi wow. Sajane misalnya Kanjeng Nabi ahli ibadah, coba sekarang sampean saya tanya, andai kan ahli Badrin itu meninggal dan terbunuh, kan malah penak langsung surga. Tapi masalahnya kalau mereka terbunuh, lalu siapa penerus Islam? Mulai dari Syekh Nawawi Banten, orang jihad fi ma'rikatil kuffar, orang perang kok niat ingin terbunuh, itu buruk. Berarti dia pecundang, karena dia dengan mati, berarti umat Islam kekuatannya kurang. Dan dengan kurang, berarti umat Islam rawan kalah. Kalau perang kudu wani niat menang, ojo kok niat mati, niat. Ya alasan Syekh Nawawi dengan peristiwa Badar tadi, Nabi tidak ingin sahabat kalah dan terbunuh, karena kalau terbunuh umat Islam lemah. Kalau lemah, nanti umat Islam nggak bisa meneruskan perjuangan. Andai kan Nabi egois, milih terbunuh. Dan langsung syahid, dan langsung masuk. Iku ulama fatwane ngoten niku. Mulane ketika Kanjeng Nabi Allahumma intuhlik hadil isobah lam tu'bad ba'dal yaum. Ya Allah, jika engkau menghabiskan pasukan saya ini, maka tidak ada lagi orang yang menyembah engkau. Itu yang saya khawatirkan. Nah, mulane kula suwun sanget nggih kowe ngaji ku niati. Ben ana sing cek seneng Quran, nggih senajan mbok sampean paham ora wis ora penting. Ora ono tes mawon nggih, ora ono ujian nasional mawon. Ora ono ujian apa? Nasional mawon. Kenapa semangat ngaji? Tenang ya ora ono teh. Penting wiling-wilingan sampean butuh ilmune Allah Subhanahu wa taala. Lau annahum umpama sak temne wong akeh kanu ana sapa ngakeh ya daduna to pituduh sapa ngakeh di dunya ing dalam dunya. Andekan mereka ning dunya entuk pituduh lama ra'au mongko ora bakal ningali sapa ngakeh ing adab fil akhirat ing dalam akhirat. Artinya umpama mereka mau menerima pituduh ning dunya, sobene akhirat gak ro adabe Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada